Bismillahirrahmanirrahim. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur. Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurim ma nafidat kalimatullah. Innallaha azizun hakim. Ma khalqukum wala ba'tsukum illa ka nafsin wahidah. Innallaha azizun hakim. Walau annama fil ardi, walau anna diparil sak temne apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Rupane min syajaratin yaiku rupane misale wit-witan, wit-witan kabeh ning bumi. Iku diparil kok aklamun, dadi pira-pira pena, dadi pira-pira pulpen, pokoke alat tulis. Umpama kabeh sing ning bumi, segala tetumbuhan dadi alat tulis. Wal bahru lan utawi segara. Atfun niki Imam Suyuti keyakinane macane wal bahru ya, tapi nek kira kita maca napa? Wal bahru. Atfun iku diatofno alasmi inna ing atase isime inna iku yamuddu. Iku dadi dawa. Maksudnya dadi dawa iku dadi midat, dadi napa? Mangsi. Dadekno mangsi. Aduh, angel temen. Mari wong Jawa ya kok dadi ana basa Arab ku nerangno wong Jawa iku kangelan. Sampeyan nak manani midat yo. Mangsi. Nak madat duwe ya. Napa manani madat iku? Rahmat sing berturut-turut yo terus wong manani gampangane iku terus duwe iku. Sekedap-sekedap. Wa tausi midat dan khabarun makhlufin. Maknani Jawa mangke. Walau anna ma fil ardi min syajaratin aqlam wal bahru. Lan utai segara yamudduhu mim ba'di sab'atu abhur. Kalau maknani setunggal-setunggal ya. Ini masalah problemnya itu Imam Suyuti ku milih maca wal bahru nggih diatofno teng gone isime napa. Tapi kira ae kita niku wal bahru ya Fatih. Wal bahru. Mana di sitok-sitok mon guys, ben fair. Saya itu punya kitab tafsir Jalalain edisi kuno. Niku di mukadimah ditulis begini. Kamu kalau ngaji Jalalain, pakailah harokat yang dipilih Imam Suyuti. Meskipun harokat itu beda dengan qiraah masyhurah. Ya kalau kalian ini. Jadi ada rekomendasi dari seorang muhakkik yang dia punya sanad sampai Imam Suyuti. Beliau berpesan, kalau saya menulis Quran di tafsir Nabi Jalalain itu sesuai qiraah yang saya yakini. Meskipun itu kadang beda dengan qiraah Nabi masyhur. Karena tentu Imam Suyuti punya pertimbangan itu dianggap yang sesuai dengan makna yang beliau pilih. Cara gampangannya beliau lebih gampang mengurai dengan makna pilihan Nabi qiraahnya itu. Dan itu sah saja kalau dalam ilmu napa qiraah sab'ah. Makanya maknanya gitu dua kali. Mun kula maknane ala Imam Suyuti mon. Walau annama fil ardi ditakdir utawa umpama sak temene apa wae kang ing dalem bumi min sajaratin tegese pira-pira wit. Umpama barang sing ning bumi, misale wit-wit sing ning bumi kabeh iku aklamun kok dadi pena. Iku aklamun kok dadi pena. Wal bahra lan umpama sak temene segara iku yamudduhu. Iku dadi dawa, maksudnya dadi luweh apa bahar. Langkahi hu ing mafil ardi, min ba'di sakwise mafil ardi. Dadi dawa iku kok sab'atu abhurin, iku kok dadi pitung laut. Manane abhurin pitung laut midadin tegese pitung laut sing wis dadi mangsi. Ya pitung laut sing dadi napa? Mangsi. Iku kok umpama kabeh pepohonan di bumi itu menjadi pena, kemudian mangsine niku segara tikel napa? Pitu, nggo nulis kalimatullah, nggo nulis ayat-ayate Allah sing ana ning Quran. Iku manafidat, iku ora bakal entek apa kalimat wahi, apa pira-pira kalimate Allah. Nggih niku makna sing dipilih Imam Suyuti. Lah nak wal bahru nggih tinggal gawe dadi mubtada, yamudhu dadi khobar. Terus napa? Nggih mun ngoten pokoke ngoten. Terus pilihan-pilihan itu penting kula aturno, tapi yang jelas kalau rekomendasinya muhaqqiq itu kalau baca tafsir napa Jalalain itu disuruh, makanya kan ada harokat edisi tahqiq, termasuk kula gadah kitab niku. Harokat itu memang pilihan yang dipilih Imam Suyuti, meskipun kadang beda dengan qiraah napa masyhurah. Qiraah kita itu namanya qiraah masyhurah, qiraatu Asim diriwayati Hafs. Qiraahnya Imam Asim dengan riwayat napa Hafs itu disebut qiraah napa masyhurah. Tapi di luar itu ada qiraah 6 lagi, yaitu Kisai, Abu Amrin, Ibnu Amir, terus Ibnu Kasir. Dan mau sing paling sepuh ya Nafi', nggih. Nafi' itu Qari'ul Madinah. Terus sinten Ibnu Katsir, terus Abu Amrin, Ibnu Amir, nggih, Kisai, Hamzah, Asim. Tapi sing nasibe apik iku Imam sinten? Asim. Jadi qiraah napa? Masyhur, terkenal. Tapi umpama qiraah masyhur kabeh sampean ya bingung. Perkarane kadang enggak bisa ngurai napa makna. Kula nu pun pengalaman, kula nu sering neliti napa? Neliti qiraah. Dadi pun milih salah sito, misale yo sito. Li anna ayil mu'abbaru biha an ma'lumatihi. Ayil mu'abbaru tegese kang den tembungno apa biha kalimat an maklumati sanging pira-pira maklumat barang sing dingerteni Allah. Misale bikat biha kelawan nulis kalimat bitil kal aklami kelan mengkono-mengkono pena. Pena ditulis bidzalikal midadi kelawan mengkono-mengkono napa jenenge mangsi. Umpama kalimat, maknane kalimat iku maklumate apa? Barang-barang sing dingerteni Allah iku kok ditulis nganggo mangsi sing jumlahe 7 segara. Wala bi aksara lan umpama kelawan sing luwih akeh mindalika tinimbang sapat abure. Mergo li ana maklumatihi ta'ala krana satemene pira-pira barang sing dingerteni Allah ta'ala iku ghairu mutanahiyatin ora katok. Inna wa satemene apa iku aziz lan iku dat sing menangan. La yujizu tegese ora ngapesno ing apa-apa seun perkara. Hakim untuk dat sing bijak. La yakhruju tegese ora metu seun apa perkara an ilmihi sang ilmune Allah wa hikmatihi lan hikmah Allah. Niki kula warai nggih. Pokoke sampean kudu matur nuwun. Wis kepeksa matur nuwun mbek kula. Kula ya matur nuwun mbek guru-guru kula. Mergo malam yaskurin nas lam yaskurin. Tak warai ilmu logikane Quran. Quran niku logikane benten. Sampeyan saiki tak bedheki. Wong iku nyulayani janji, wong soleh. Wong soleh nyulayani janji iku mergo nyulayani janji apa mergo ora iso? Enggak sampean jawab. Apa umat ra soleh? Misale kula diutang ambek Ruhin 10 juta. Terus hen aku sesuk nyaur kowe, sesuk dina Selasa. Ketika aku ora nyaur mergo aku solehku ra sida. Pertama diniat apik soleh ra sida, mung ati molak malih. Apa yo niat nyaur tapi ra kasil mergo ra kasil di dhuwit. Apa sing salah Ruhin? Lah lha tak saur wong ora ono. Saya aku takok. Yus pokoke apapun manusa iku dhaif, kadang duwe karep ora kesampaian. Nak ngono wong mesti bodoni, soleh lah bodoni. Cuma kadang ora disalahno pangeran, mergo kondisi napa? Kondisi. Sebab itu ilmune pangeran kadang unik. Allah itu ora nyulayani janji. Mergane apa? Mergo Allah itu Al-Khaliq, zat sing nyiptakno. Tak warai ilmune Quran. Dadi ilmune Quran kadang menculak. Kenapa Allah itu gak iso nyulayani janji? Ndak mungkin. Mergo Allah itu Al-Khaliq yang menciptakan. Logikanya gini. Misalnya saya berjanji, saya akan memecahkan gelas ini. Wes, mau pertunjukan, mau memecahkan gelas ini. Harusnya kan gampang, gelas itu sesuatu yang mudah pecah. Apalagi saya membawa palu, mudah sekali memecahkan gelas dengan palu. Waya petak pecahno, jebule aku setruk. Atau gelas itu colong wong sik. Utawa ujug-ujug ono puting beliung, sing tukang sulape tiba gelase mirip. Pokoke walhasil. Jadi artinya gini, kuncinya Allah itu dijaya, ra nyulayani janji. Mergo Allah sing iso ngatur. Lah nek manusa niat apik wae kadang ra iso apik, wong ora iso ngatur. Lah itu logikane Quran iku ngoten. Dadi nek cara Quran ditakoki, kena Allah kok pirsa? Ya mergo sing gawe. Nak manusa gak cara rohen tak takok. Hen kowe kok ora nak kitab rupane putih. Lah kula ndek mripat. Manusa iku goblok. Justru ndek mripat ku mari ra roh nak cara Quran. Tak warai utek bulet. Tapi iki bulet-bulet cerdas. Kowe nganti ra roh mergo nganggo mripat. Jadi kalau bedhek malih. Nah iki misale, kalep jam iki rupane apa? Hen jawab. Ayo teng kritik kowe. Ireng kok cek roh. Ya roh, ireng. Mergo apa? Mergo roh. Probleme roh iku nak ndekne wis ado utawa trahum, iku terus gak roh. Nak cara Quran gak, sing mari roh iku sing gawe. Sing mari roh iku mulane ning gone Quran ana ayat ala ya'lamu man khalaqa. Ala ya'lamu ana ta ora roh sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Angger wong sing gawe ya mesti. Misalnya gini. Saya ini desainer atau insinyur atau tukang batu sing gawe Monas. Terus ning jero Monas iku jerone tak kei emas sak kilo. Bariku tak lepo tak tutup meneh. Terus aku saiki wis ning Jogja ning bidukan ditakoki. Gus ning jero menara ning gone endi? Monas ana apa? Kono masih sak kilo ning kedalaman sekian meter sekian senti. Lah kok roh Gus kowe mudhun? Lah sing gawe aku. Dadi sing mari roh iku gawe. Mulane Allah ngisnatno ngerti mbek gawe ala ya'lamu man khalaq. Ana ta ora roh sapa sing gawe sing gawe. Wis ora ning kono lah yo jek roh wong sing. Lah nek roh manggo mripat angger ketutupan. Utawa kowe saiki roh tapi kowe ora sing gawe, tak akali. Misale Rohen saiki roh. Nak ning jero kitabku iku ana kertas. Terus Rohen muni roh. Roh, wis mesti ning jero Gus Bak kitabku ana kertas e. Wong dekne ra sing ngatur, kertas iku tak jupuk, tak bedheki. Ana kertas sing ana goblok tak jupuk iku. Lah masalahe Allah ora bakal kebodhon ngono iku, dekne sing gawe, sing nentokno, wong liya ora iso nguasai Allah. Dadi sekali ngendikan iku mesti sesuai ngendikane. Lah nek wong janji wae ora mesti kesampaian. Mergo pas sampai nepati janji, pas ada kondisi yang tidak memungkinkan. Makanya ini penting latihan logika Quran. Kuwi aja kesuwen dadi wong bodho, dadi roh mergo apa? Mergo mripat iku amatir gitu. Sajane roh iku mergo sing gawe. Jadi mulane Quran ngestatno ilmu mbek khalqu ala ya'lamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Dadi sing marai ngerti iku sing gawe. Ya dadi mulane ana anekdot iku ya ora tenan, tapi iki tamparan bagi kita semua. Dono profesor terkenal cerdas. Wis apa wae iso. Di tangga iku ora profesor. Kepengen ngalahno profesor. Takok yo apa kok iso. Akhire bal iku diceluk. Ya bal bola iku diceluk. Terus dipemi. Bareng dipemi, mesti sing garing kan sing dhuwur sik, terus diwalik. Bareng diwalik profesor liwat. Ini teorinya gimana, Prof? Bola basah kok kena matahari yang kering kok yang bawah dulu. Pakai profesor bingung. Di teori piye ora iso. Iki ono atmosfer apa, tak ada zat apa kok yang kering yang bawah dulu. Nyerah kira profesor. Tak walik, Prof. Akhirnya sadar. Ah, semua itu teori ini kok karepe apa? Mungkin ada kelembapan di atas, di bawah, udaranya kering. Pokoknya karepe apa berteori semua macam tapi praktek. Krit kandhani, kula walik. Mergo sing gawe. Kowe saiki kepengin anak soleh, ya mau kepengin tok. Nek Allah gawe dolim ya apa? Kowe muangkel mbek wong fasik. Tapi nek Allah ngersakno wong ku tobat tapi apa? Iku mulane sirine agama iku tawakal. Sampai nabi sing pun Kanjeng Nabi kekasih pangeran wae donga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Sing roh sapa? Bengi janji mak bojone harmonis esuk pegatan sing roh sapa? Yang sing roh sapa? Lane ning gone bab tolak nganti ana aja geman megat bojo sing bengine dijimak nak maling dadi idahe panjang. Dadi mergo ora ono sing roh. Iki penting. Mulane Kanjeng Nabi ku nate kaya apa senenge Nabi ning Abu Thalib wong pamane sing lindungi. Tapi cara zahir Abu Thalib ku cara zahir dereng iman. Kaya apa gedhinge Nabi mbek Wahsy? Mergo sing mateni ahabban nas ila Rasulillah. Sing mateni Sayyid sinten? Hamzah. Kaya apa? Tapi malah Allah ngekeki hidayah sinten? Wahsy. Mulane ana ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Ora urusan soal hidayah iku urusan. Ane wong kaya apa saleh tetep kon donga ihdinas siratal mustaqim. Terus kon ndonga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi napa ala dinik. Kowe oleh gedeng wong munafik. Pancen wong munafik ku bulet tenan. Tapi Pangeran dawuh ngeten. Liyas ala shadiqina an sidqihim wa yu'adzibal munafiqina. Iku ayat insya au yatuba. Kaya apa Allah gedhinge mbek wong munafik. Tapi Allah cek ngendikan iso wae aku nyiksa wong munafik insya anak pas aku karo. Tapi iso wae au yatuba. Mulane kabeh wong alim mesti ngepek. Wong gedhe wong nemen-nemen ra iso. Angger gedhe wong nemen-nemen ra pati ngalim. Mergo ora ana ayat sosial sing Allah gak ngeper mesti ngeper. Ayo wa yu'adzibal munafiqina in sya'a au yatub. Tidak iso wae wong munafik sing mbok gedhingi mesti disiksa Allah. Jare sapa ya insya Allah wong ngersakno, tapi iso wae sing dikersakno to. Ini penting kalau atur. Jadi, nah kenapa Allah bisa gitu? Karena Dia yang menciptakan. Sementara kita menuruti gedeng, sing iso ngatur dunia. Nah, terus wong alim-alim gak disikap jelas. Malah dinyek wong Islam-Islam anyaran. Gak tegas. Gimana ini? Masalah sosial gak tegas. Kon tegas piye? Ngene ngajine khatam kira khatam. Dalam banyak hal kita tidak mungkin tegas karena masalah-masalah hati itu piye oleh menegas. Wis saiki seneng aku, sesuk iso wae ora. Sok men seneng meneh ora meneh kumat-kumatan. Bengi istighfar nangis, bar isuke wis jelalatan meneh. Bar delok wong wedok wayu istighfar nangis. Lho, bar wiridan malah mlete. Lha jari Imam Ghazali wonten cerita ngeten. Beliau termasuk perawi riwayat innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Terus beliau mengkiaskan innalil ibadati ya tuhyanan katuhyanil mal. Kowe jajal lah wis. Kowe tahajud terus nganti 2 minggu. Poso terus nganti 2 minggu. Sawangane ngongkon wong terus berhak. Mergo kowe iku saleh kono ora saleh. Tapi kadang ana wong ra saleh, iku malah senengane ngitmai wong saleh, mergo ngrasa nakal dadi kepengin ngitmai wong saleh. Tapi kena ngrasa saleh kok berhak ngongkon wong liya. Lho jare ibadah nggo pangeran kok saiki mbok mlete-mletenan anggere wong bedidang ditingi mbok. Jadi makanya ibadah itu punya tuhyanan, punya keangkuhan sendiri. Ilmu juga begitu, punya keangkuhan. Misalnya kok ngeten, kula janjian mbek Ruhin, ngono kula kecelok wong alim gurune. Nak Ruhin nyulayani aku ra anggere wong nyalahno, bocah dikongkon guru kok. Tapi nak kula nyulayani Ruhin, sepurane kan ra sida, mboten napa-napa. Artinya kealiman saya ini mengesahkan aku nyulayani. Janji wong kelakuan kok ngono. Ngene innalil ilmi tuhyanan katuhyanil. Ilmu itu punya keangkuhan, punya kelajutan, koyo lajute wong sing duwe duit. Nah, itu mulane wong alim-alim terus do tertutup, jarang ngongkon santrine. Kula mbek alumni ora tau ngatur-ngatur. Mergo kuwatir tuhyan. Kok nak ngatur wong ora nuruti terus tersinggung. Tapi nek ndekne diaturi ra sida mok sepurane jeng yo ora sida aku lara. Beres. Ini kan keangkuhan. Ibadah ya sama. Jajal kowe nak ra khutbah kan biasa turu. Jajal kowe sing khotib. Gak ngregani wong ono khutbah turu. Lah wingi kowe pas posisi mustama ya kok turu. Kelakuan kok ngono. Lah makanya apa innalil mali tuhyanan katuhyanil mal. El innalil ilmi tuhyanan katuhyan. Makanya terus Allah supaya kawulane sing soleh-soleh ora sombong diajak, termasuk diajak sak Rasulullah mawon gak dikai otoritas memberi napa hidayah. Mok nunjukno. Iku ana wong disayang Nabi cara zahir Abu Thalib niku mboten mukmin. Meskipun kita sebagai orang yang mahabbah keluarga Rasulullah, kita darani Abu Thalib ku mata alal iman. Cuma cara hukum zahir dihukumi tidak napa mukmin, tapi hukum hakikat hukumnya mukmin karena dia tasdik, cuma tidak melafatkan. Padahal iman itu mujarradul tasdik. Wa baleni malih masalah Abu Thalib ben sampean gak salah paham. Abu Thalib itu kan pernah bersair begini, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairil adyan. Tak terusnya terus laulal madammatu au laulal malamatu au madammatu Quraisyin. Andaikan saya tidak takut dikritik orang Quraisy, tentu saya akan ikrar karena Muhammad itu Rasul. Terus ulama khilaf, apakah iman itu wajib melafatkan dua syahadat? Apa dua syahadat ini hanya untuk al-ijra lil ahkam ad-dunya? Iya. Kalau iman mujarradut tasdik, orang nggak melafatkan syahadat pun kalau hatinya tasdik ya jenenge iman. Cuma karena dia nggak melafatkan syahadat secara zahir kita perlakukan sebagai orang kafir. Artinya kalau mati ya dikubur di makamnya non muslim. Paham ya? Jadi pelafatan syahadat itu hanya untuk menjalankan hukum dunia. Juga sebaliknya orang munafik hatinya kan tidak iman, tapi dia melafatkan dua Syahadat. Berarti kalau mati ya kita pendem, kita sholati. Tapi hakikat dia indallah tidak mukmin. Nah, ini sudah masalah-masalah yang butuh detail ya. Tapi saya baca di kitab-kitab memang seperti itu. Tapi kita ngomong saja secara zahir Abu Thalib itu tidak mukmin. Sing dadi asbabun nuzul ayat innaka la tahdi man ahbabta. Tapi Wahsy sing digedhingi Nabi mergo ngapunduti Sayyid Hamzah menjadi mukmin. Sono ayat laisa laka minal amri napa? Iku ora urusane Muhammad. Soal wong tak kei tobat atau tak siksa. Mane kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula aja kulino men vonis-vonis. Yen ora cocok wong ya biasa miso wae jancuk kakeane iku luwih ringan lah. Sementing gak dadi udun. Timbang ngecap-ngecap iki kafir iki gak usah. Kok nak miso kan wis biasa, siji kowe ya ora nabi wae ya pantes wae. Nomor loro kita ya adate wong belah wae pisah-pisah. Teng daerah kula Panturan niku miso niku mboten app. Karo kancane akrab ora tau ketemu kakeane lagi ketok. Jadi kok wiridan. Lah wong sampe kancane akrab ora tau ketemu sen kakeane lagi apa? Ketok. Sing dicek urip takon, ijek. Apa meneh daerah Jawa Timur. Ya malah parah meneh. Ketemu kancane takoki, anak piro? Wis ora usum takok anak piro. Saiki takok bojomu piro. Podo kajine, podo kiai ini. Kayak itu kan cangkem-cangkem ngeten iki kan kultur mawon, napa? Napa kultur? Jadi wong belah ku iso iku gak bukti gedeng, pancen wis wiridane ngoten niku. Ya, itu kan tapi nak ngecap ini terkait agama. Nah, saiki biasa wong ngecap wong bid'ah iku nentang Kanjeng Nabi. Sing niat nentang Kanjeng Nabi iku sapa? Wong ora nglakoni sunah Nabi, ora niat nentang Nabi, ya wis pancen ngono. Kaya saiki kowe nyulayani janji. Terus niat tentang Nabi, kowe ra jenggoten niat tentang Nabi, kowe ra cingkrang niat, ya ora ono niat tentang, ya ora roh wae. Jadi jarang perilaku orang mukmin itu diniati tentang apa? Kanjeng Nabi. Nek salah ya salah wae diakoni Rabbana dzalamna apa? Jadi kalau baleni malih ya, dadi sing diarani kalimat Allah niku pondok dari pangeran. Utawa elmune pangeran sing al-muhit, sing liputi kabeh mulai langit bumi digawe nganti ila yaumil kiamah, nganti ila ma la nihayatallah. Iku sakwise kiamat. Misale wong ning neraka iku Allah ya roh datane. Kapan iku dintas, ana sing ra dintas, ana sing lawase-lawas. Lha iku umpama maklumate Allah iku ditulis nganggo segara dadi pitu, dadi mangsi, iku manafidat kalimat. Dadi niki wis amalane terus wonten wiridan-wiridan wa kados sing kula ulangno sampean alhamdulillah bil almizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal aras. Terus Kanjeng Nabi ngendikan subhanallah bihamdi adadan wa khalqihi. Misalnya Allah itu maha suci sejumlah makhluk yang dia ciptakan. Wa ridha nafsihi. Kenapa ada adada khalqi? Misalnya begini. Orang itu mesti ngeluh, kena apa sih ning donya kok ana tumo misalnya. Ana ketombe. Umpama ora ana ketombe kan penak. Tapi saiki Allah nggawe ketombe ngrezekeni wong piro? Ana pabrik sampo nampung karyawan piro wae. Ana artis wayu ngiklanno sampo wis dadi dhuwit. Ribuan karyawan bekerja nopo sampo. Toko-toko jual sampo. Iku mau barokah Allah nggawe ketombe. Barokah tok nggawe ketombe. Barokah ora usah takok, pangeran nak gawe mesti akeh gunane. Wis mau. Terus kowe luwih seneng sumur timbang WC ora iso. Sumur nggon bersih. Tapi cara wong kono anggar gedhe sumure ya gedhe pecerene. Lah misale ana sumur ana peceren terus ya oleh nganggo. Tapi nek peceren wajib mbok gedhinge terus kabeh adus peceren mergo ana hikmah. Ya ora usah ngono. Tapi nek ana sumur aja kok anti peceren. Lah sisane mbok buak ning endi. Kira-kira perjalanan hak ambek batil di mata Allah seperti itu. Yo ora usah mbok jerok-jerok. Nek takoki sumur piye suci, peceren piye hukume najis. Nek ngono nek najis ora usah ana barang najis, terus ora usah peceren. Kowe iso jawab pertanyaan. Iku latihan ilmu hakikat. Tapi ke hakikat terus ya sarap. Gendeng. Ya biasa wae takok. Peceren hukume piye? Najis. Nah najis piye wajib diduwi, mosok ape turu ning peceren. Tapi takoki peceren penting to ora ya penting wong sumur kok ora ana. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, wis mulai dhisik ya mulai jerok-jerok. Seneng kok takok sing ora penting. Nah, kula niku lah maklumate pangeran ngoten. Mulane kados mazhab ahli sunnah wal jamaah kabeh ning dunya iku kersane Allah. Kira usah takok, kena apa Allah gawe maksiat. Pangeran kok takoki, wis ora usah takok. Kowe cangkeman iku wis nglama. Takok tok iku wis nglama. Pangeran kok mbok takoki. Mane kadang pangeran ngendikan la yusalu amma yafalu wa hum. Ya contoh paling gampang ya, kulo nyontokno berkali-kali. Ini karena urusan iman nih. Sampean harus seperti saya dalam hal iman karena ini yang ada sanadnya. Saya punya rumah, rumah oke, saya punya rumah. Kemudian di rumah itu saya desain ruang tamu. Ada sofa, ada AC. Paribasane ana telek cecek cebok tak resiki karena ini ruang tamu. Semuanya steril, bagus. Terus di belakang saya bikin MCK, ada macam-macam. Yo ngising ning kono, nguyuh ning kono, nek ana klambi kotor bak yo ning kono. Ya sudah nasibnya dia ya sambat tenan, padha-padha tanah. Ya wah nasib tanah ning ngarep disaponi terus nasibku amen dienggo buak-buakan taek, WC macam-macam. Oke, itu yang punya saya. Terus suwe-suwe kamar tamu iku mlete. Mau mulya aku diresiki terus, kowe iku apa? Terus aku sing di omah ngrubah, dhisik omahku madhep ngalor tak rubah madhep ngidul, sing WC tak dadekno ruang tamu. Sing ruang tamu tak dadekno. Aku dolim ta ora nguwekku. Gak jawab, aku dolim ta ora omah-omahku dhewe. Mboten. Nah kira-kira seperti itu Allah yafalu ma yasya. Sing soleh didadekno dolim ning akhir hayate, sing dolim didadekno soleh ning akhir hayate. Mulane berhubung kita tidak yang menciptakan, kita mau karep tok kepengin husnul khotimah. Tapi ra iso nentokno. Mulane kon donga ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Ki ra iso ngandalno soleh. Solehmu modal opo? Mulane latihan ikhlas. Mulane kula mulang ya mulang ae. Nek kon ngatur sampean ra wani kula. Iso wae sampean luwih mulya timbang aku. Meskipun kemungkinane bono ora pokoke ngono. Mbok meden-meden ben kula ora ujug iso wae sampean luwih afdal timbang aku. Ya sing ngono ben ra ujug. Senajan to nek ati kula yo tenan to ora wis pokoke. Wis pokoke nggo ngilangi ujug wis fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bimanit taqwa. Wong ora usah sok suci sok bersih Allah piyambak sing paling pirsa ndi sing paling. Makanya kalau bolak-balik cerita, ada wali itu sholat di sof awal terus. Kalau kita ditanya sof paling baik sof mana? Ya sof awal. Ketika si wali tadi merasa jadi wali karena selalu sholat di sof awal, mbek pangeran dijawab, sing jadi wali meneh iku ono sing ning sof paling mburi. Nak sholat itu paling mburi, cek ning mburi pager. Terus ditanya, kenapa itu jadi wali? Mergo ini takoki, kowe kok iso dadi wali nak sholat mburi pager? Aku iku isin. Dosaku akeh kok sholat kok ngarep, kaya wong bersih wae. Dadi barokah tawaduk iku dekne. Aku udah tiru. Nak kowe tau takoki cara syariat, sholat paling afdal ya paling. Tapi nak takok, cek pede nek kok ora di dosa wis sowan kok. Ngarep. Tapi nak kula mbok mburi faktare sholat imamin dedeg nak kula iku ora perkara iku. Ya nak ngalim kesunatane sholat yo mburi, mergo imame mari runtusan. Paham ya nak niku bidone hukume niku. Jadi tidak mesti. Abu Yazid Al-Bustami wak terkenal sampai wong Jawa akeh sing jenenge Bustami. Itu dia itu tahajud terus. Sampai dia itu merasa orang paling top. Terus dia pangeran dieling hatif suara tanpa rupa. Ini ada di kitab Al-Fawaid Al-Mustarah karangan Habib Zain bin Smith yang disadur Habib Ali Hasan Baharun. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami iki kena mbok tiru. Kula lah nggih niru niki. Iki aja anut kula. Tapi ana takdire. Ya Aba Yazid, kowe salat aku terus iku perkara wedi aku. Dadi aku iku anggap apa? Saking wedimu tak siksa terus salat terus istighfar terus. Lah sing afdal koyo kula sinten? Ya sing turu iku. Kok saged? Dekne nganggep aku apikan, mulane ditinggal turu. Lah nek kowe nganggep aku iku amen nyalah-nyalahno neliti. Mulane ki wedi aku terus salat terus. Nah iku gak nganggep aku iku apikan, mulane terus ditinggal turu. Dadi kowe mbek iku padha. Lah aku iku makome sing iku sing gawe iku. Dadi kowe aja niru aku, paham? Kowe amuk niru-nirunan, plagiat. Nah kula asli ro kitabe. Dadi ini mulane kula niku jarang tahajud. Iku ono ilmu. Aku jarang tahajud ora ono ilmu, nek ono dableke, ancen ora duwe ilmu, dablek terus ora tahajud. Beda. Tak baleni malah ya aku ora tahajud iku ono ilmu. Nah sampean gak ono dableke terus gak tahajud. Aku kriminal. Jadi orang beribadah itu misalnya ibadah terus, kadang-kadang merasa Allah itu detail, kayak polisi, kayak KPK, kayak repot. Makanya kadang ibadah sing wajib-wajib, wiling-wilingan nek Allah itu Rahman. Tapi kayak kadang-kadang ibadah sunnah, enak menawa nambeli wajib sing babak belur. Tapi aja terus. Iku para wali-waline Allah ngoten. Nak ghalabat alaihi haibah, nak lagi eling haibahe pangeran salat terus, ngibadah terus. Tapi nak eling jamalullah rafatullah ninggal ibadah-ibadah sunnah. Ngiling-ilingan Allah iku api. Lan ono wali atfal. Dadi wali ono wali autat, wali aktob, ono wali napa? Atfal. Atfal wali sing kok cah cilik. Dadi nganggep pangeran wapian koyo wong tuane. Cah cilik adolanan. Gak tau mikir masa, mulai mangan. Bar klambi rusuh adus gak kok bak bar wis. Pokoke ora mikir. Nek iku wali atfal. Soale ning donya udah ora mikir, ngono pangeran apian tak pikir bareng. Mulai dhisik sing arep donya ya pangeran, sing ngurusi donya pangeran, wis tak tinggal turu wong ora sing ngurusi kok repot. Iku wali atfal. Tapi kowe daftar ra iso, cah cilik seneng rondo. Ra iso. Kowe daftar wali atfal ra iso, cah cilik seneng duwe. Jadi kena wali atfal tenan syaratnya aja seneng rondo, aja seneng duit, aja seneng pangkat. Terus manjat tok mbek pangeran. Wong cah cilik. Tapi kowe daftar wali atfal ra iso. Cah cilik jejelalatan. Ora wong ayu kan ra oleh cah cilik kok. Apa daftar wali autak pathoke bumi. Iku sak kedepane ora tau eling liyane Allah. Lah barang mlebu. Wali aktob, wali kutub, syaratnya hafal Quran, hafal hadis, mujtahid, ora tau mangan riba, wah ora mlebu meneh. Mlebu apa? Wis ora usah daftar. Pokoke mlebu swarga bi fadlillah, wis pokoke mlebu swarga. Aman ya, apa? Jadi kalau suwun pokoke latihan, jadi ilmune Quran iku benten mbek ilmune manusa. Dadi nek cara Quran wong iku ora nyulayani janji iku mergo kuwasa. Tapi nek manusa kepengin nepati wae kadang ra kuwasa dadine ora ora tetep. Eling-eling ya. Dadi Allah niku mulane jare Imam Ghazali, titeni fa'il ning gone Quran. Misale isnadul ilmi ilal khalqi mau ala ya'lamu man khalaq. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaq. Dadi sing marai ngerti iku kowe sing gawe. Saiki kowe gawe desain bangunan wis tingkat 5 lah. Ngisor mbok tanam misalnya pralon, mbok tanam ini apa sirkulasi udara. Saiki kowe ora roh lah ya jek roh wong kowe sing gawe. Padahal mripatem wis gak. Tapi kita tetap roh, nak di gedung ini pralonnya di sini, yang saluran air di sini. Padahal mata kamu sudah tidak tahu, tapi kamu masih tahu karena Anda yang menciptakan. Saiki Allah sing gawe jantungem, sing gawe nafasem, sing gawe oksigen, tentu Allah tahu terus karena yang membuat. Nah, kita kan pemakai tapi tidak pembuat. Itu. Nah, bagaimana mungkin ilmunya Allah Ta'ala yang seluas itu kemudian bisa cukup ditulis ma fil ardi min sajaratin apa? Aqlam. Wong mau ditulis tetap ma nafidat kalimat. Pun kula terusno. Ma khalqukum inna wa satuna wa azizun dat sing menangan la sisi ora ngapusno ing apa seun perkara hakimun dat sing bijak. La yakhruju ora bakal metu apa seun perkara an ilmihi sang ilmu ta'ala wa hikmati lan hikmah Allah Ta'ala. Ma khalqukum wala ba'sukum illa kanafsi wahidah. Ma khalqukum ora ana utawi gawe sira kabeh wala ba'sukum lan ora ana utawi nangekno sira kabeh sangka kubur, ora ana kabeh iku illa kanafsin kecuali padha karo Allah mau nangekno awak-awakan wahidatin kang siji. Apa gawe wong sak donya iku padha karo gawe wong siji. Gawe wong siji mbek wong sak donya ya padha wae. Khalqan apane penciptaane wa ba'tsalan kebangkitane. Mergo li annahu kana sak temne khalqu iku mok bi kalimatikun kelawan kalimat kun ya fayakunu mongko ana apa ikilah kabeh. Kabeh sing dikersakno Allah dadi. Dadi ora ana bedane wong gawe donya tikel 7, cek tikel 2, cek mok sitok tok kabeh kalimatikun ngene apa fayakun. Jadi kowe ra iso terus mikir, apa gawe wong ribuan nak luwih kangelan timbang gawe wong sitok ora kowe. Lah pangeran ya padha. Padha. Malah kalau menurut saya begini nggih, teori gampangnya begini kalau latih, sampean tak latih carane iman yang benar. Ya harus dilatih, memang iman yang benar itu harus dilatih. Sampean saya kita bedheki. Manusa kabeh iki sampeyan ning kita kan mukmin ya, tentu kita mukmin. Mukmin itu maknane ya iman ning kekuasaan Allah. Senajan to kita semua ora mesti mlebu swarga. Gak penting mlebu swarga. Sing penting mukmin sik. Mlebu swarga iku gampang, fadhole pangeran. Dadi ora perlu mbok siapno ngamal sing napa serius. Gampang mlebu swarga gampang, fadhole pangeran. Karo dene mbah-mbahmu wis ning swarga Nabi Adam. Mau paling gampang mlebu swarga gampang, tapi mukmin itu ini latihannya sahabat Abdullah bin Mas'ud. Yang penting kamu iman dulu. Misalnya sampean saiki tak bedhek. Manusia semua itu nanti kan dibangkitkan di mahsyar. Itu berapa miliar kira-kira? Anggap saja 1 miliar. Oke, 1 miliar dibangkitkan lagi. Itu gampang nggak bagi Allah? Kan gampang. Saya itu berkali-kali ya, istikharah. Nak cara aku podo-podo kangelan, kangelan Pangeran pas gawe Nabi Adam. Umpama Pangeran kangelan, podo-podo kangelan pas gawe Nabi Adam. Bayangkan Nabi Adam itu satu manusia, di situ ada embrio atau ada sperma yang nanti itu bisa digandakan sampai sekian miliar, ditaruh di satu orang, yaitu yang bernama siapa? Adam. Lu yang gak desain orang yang nanti jadi indukan sekian miliar orang yang akan datang ke dia. Ini kok luwe angel. Iku wae apa? Iso. Jadi koyo kowe kabeh iki dhisik yo ana ning manine Nabi Adam. Terus digawe sak cadangane. Lho kok ora angel kuwi? Iku wae Allah iso. Mulane delok kudrat Allah Taala iku delok ning manusa. Balil insanu ala nafsihi basirah. Sebagian ayat wa fi anfusikum afala tubsir. Coba kita yang seorang bapak saja sok ben turunane Ruhin piro? Padahal dia ora kepengin ngerti-ngerti turunannya apa. Mergo di geger kita, napa dhuwur ya apa? Di punggung kita ini ada sperma turunan kita ila yaumil iku wis digawe saiki mbek Pangeran. Lha iku gadakno iku terus piye? Wis ditakok saiki. Terus ngature iku piye supaya ora kering, ora gabuk. Ada yang dihentikan, ya misalnya aqim, berarti dihentikan di situ. Wa yaj'alu may yasya'u napa? Aqim. Sekarang populasi manusia seluruh dunia itu kan indukannya dulu Nabi Adam. Berarti semua spermane, semua bahannya itu ditampung ning sinten? Nabi Adam. Wah, lah nek Nabi Adam digawe gagal, yo gagal kabeh wong iki. Lah mulane Allah niku wa id akhadha rabbuka min bani napa? Adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Makanya wong ngaji mbek ulama ben. Makanya ketika sperma ini ada di Nabi Adam, Allah wis saged ngendikan. Jong jong kowe sok ben iku dadi dzurriyyah Adam. Kowe ngakoni gak anak aku Pangeran? Alastu birabbikum. Terus qalu bala. Ini disebut ning alam dzar. Jadi manusia di alam dzar iku wis nyekseni nak Pangeran iku Allah. Bareng digawe tenan roh ramene donya kadang terus ingkar. Padahal zaman ning alam dzar niku iman. Terus kowe wong protes. Alam dzar tuh khayal, khayal piye? Manusa sing saiki ana iku tentu wujude materine wis ana zaman dititipno ning gegere sinten? Nabi Adam. Gak mungkin wujud sing saiki kok tanpa materi. Lah wujud itu dititipno sapa bapake? Bapake dititipno sapa? Bapake meneh. Sampai ke sinten Nabi Adam. Mulane ana wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Alastu birabbikum qalu bala. Jadi mane kula makanya kesaksian kita sekarang la ilaha illallah itu sakjane kesaksian yang kita pernah katakan zaman kita di baiat Allah ning alam napa dzar. Kuwi ora usah takok kok saged. Ya iso wae mengane wong tau dadi wali, tau mukasyafah kok terus kowe roh. Nek ora roh ya saiki percaya sih, penting percaya sih. Ora roh kecangkeman. Ya mungkin sekali, karena wujud kita yang sekarang wujud yang kesekian kali. Mergo materi kita sudah dibikin dititipno ning sinten? Nabi sinten? Apa meneh wujudnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam karena beliau punya nur yang bahkan sebelum Nabi sinten ada. Nah, ini malah spesial ya, itu tentu spesial sekali sehingga saking spesial nur itu Nabi Adam digawe wis tawassul mbek Nur Muhammad. Tapi kita yang umum-umum saja pasti wujud kita ini ada materinya dan materinya itu dititipkan Nabi Adam. Berarti di punggung Nabi Adam ada berapa miliar orang? Karena mulai Nabi Adam ila yaumil kiamah itu semua materinya dititipkan Nabi Adam. Makanya pertama Nabi Adam dibikin, iku Allah wis membaiat dzurriyyahnya. Itu disebut apa? Wa id akhadha rabbuka min bani Adam apa? Min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Terus Allah takok, alastu birabbikum? Kamu ngaku enggak kalau saya Tuhan kamu? Qalu bala pun Gusti kula ikrar. Mulane terus ana riwayat-riwayat nak kowe maca selawat ya fil awalin wal akhirin, kowe maca la ilaha illallah fil awalin wal akhirin. Karena semua kebaikan kita itu ya ada di zaman dulu. Nah, ya mulane kudu roh, mulane terus kiai-kiai nglatih ono zaman azali, zaman kuno ni kuno jong kowe wis ditakdir ngene-ngene. Cuma tanjizi hadis ya pelaksanaane saiki. Tapi dhisik wis ana jenenge alam Sholuhi Qadim. Sholuhi Qadim gamane zaman azab. Saiki wong diskusi ngono wis ora usah. Iki wong kabeh modern tetap masa depan, tinggalkan masa lalu. Lah nek mbok kongkon barang lha apa masa lalu wis ketinggalan blok goblok ngono kok usah dokter ngomong ngono ya. Tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Masa lalu mesti ketinggalan lah apa mbok ngomong. Wong ngomong ngono ya banggane ra karuan. Lah masa lalu mesti ketinggalan to. Rasa mbok kongkon ya wis aneh-aneh. Gedeman kok ngono. Tapi ngono yo ketok pinter ngomong ngono. Nah, kula ora tertarik ngurus. Tapi kowe yo mantuk-mantuk iya. Padha gobloke geger. Tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Masa lalu kok tinggal kongkon ninggal, cek ora ninggal ya wis. Ketinggalan aneh-aneh. Tapi ke cuma melo kula, ngene niku guyon mawon. Kula kadang engkar, ora bakas akhirat terus diarani pinter. Sebab bakas akhirat diarani goblok koyo jere gak nyata tapi repot zaman akhir. Tapi yes, rame-rame ning dunya wis ben ngono. Ben mati kabeh modho mati. Terus Sidina Ali Suban mati cocokan si swarga sapa. Boleh kowe sing mlete neraka pisan wae bar. Lan iki donga, pokoke donga teng pangeran, nek ning neraka iku jejer wong kafir. Wong kafir iku kecangkeman. Nek nganti wong kafir meneng neraka terus. Niku mun hadis sahih semua tafsir. Dijengben niku ana wong mukmin dosane akeh. Mlebu neraka. Mlebu neraka jejer wong kafir. Wong kafir iki cek kecangkeman. Mulane iki donga muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Ma aghna angka iman. Lho kowe jare iman kok ternyata mlebu neraka. Jebule ora ana gunane iman. Pangeran gak trimo ora iso. Wong iman kok padha mek kowe kafir ra iso. La ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Tapi nek wong kafir iku gak ngenyak ben dibaro. Mane sampeyan jawel kuwi nang aku lho bocah ora nang. Lha iku sing disebut rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Terus wong-wong kafir sing ning neraka iku kepengin dadi muslim. Mergo muslim dosa akeh kaya apa akhire dintas mlebu swarga. Lah pas iku wong kafir kepengin dadi wong mukmin. Lah wong mukmine dintas mergo Allah tersinggung wong mukmin dipadakno wong kafir. Mangane kowe kudu jejer wong kafir sing ngenyek wong mukmin. Nah nganti wong kafir meneng ae ya Allah ora tersinggung. Mulane ndonga wong kafire kecangkeman. Kecangkeman ngomentari kowe ternyata imane ora ono gunane. Lah iku pasti kok Allah tersinggung. Wong mukmin kok dipadakno wong napa? Kafir. Mane terus teng hadis qudsi Allah dawuh la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi. Aku ora bakal gawe wong sing ikhlas nyekseni nek aku pangeran tak padakno mbek wong sing gorono aku. Terus adkhiluhumul jannata bi rahmati. Pun kula terusno. Inna wa sa'tamna Allah iku sami undat sing widanget yasma'u sing widanget sapa wa ta'ala kula masmu'in saben barang-barang sing iso dirungokno. Basirun tur dat sing mirsani yusiru tegese mirsani sapa wa ta'ala kula mubsorin ing sekabehane barang sing iso dipirsani. La yashghuluhu ana sing maca la yusiluhu sami. Ora nyibuno ing apa-apa seun perkara ansen sange perkara liya. Alam tarono tarangan-angan sira tak alam tek sira ngerti sira ya mukhataban sapa wae sing kena dikhitobi. Anna wa ing satune wa ta'ala yuliju nglebono sapa wa ta'ala idkhilu tekse nglebono sapa wa ta'ala alaila ing bengi finnahar ing dalem wektu rino. Wa yujulan nglebono sapa wa ta'ala annahara ing rino yudkhiluhu tekse nglebono sapa Allah ing nar fil lail. Fa yazidu mongko dadi tambah pukulan saben-saben suci min huma sanging laili lan nahar bima kelan perkara nakaso kang dadi kurang apa mam nal akhori sanging liya. Kados sakniki ini kan wektune Bu. Sakniki rino begini suwe ndi sing sakniki. Suwe rino ya. Sakniki kan mundur sedanten. Pokoknya angger rinane suwi berarti bengine dikurangi, angger bengine suwi berarti rinane dikurangi. Tapi ning beberapa daerah nggih wonten sing rino nganti 3 wulan, kados teng Denmark itu ada masa rino itu 3 wulan. Nah teng ngene kutub berbulan-bulan malam, roh srengenge wis taun ping pira. Lah itu kabeh wis kersane apa wis diatur sedemikian rupa. Wa sakhara lan ngatur sapa wa ta'ala asamsa ing srengenge wal qamar lan rembulan. Kulun te saben-saben suci min umam nasam wal qamar ya jri kulo mangko apa kulun fi falaki ing dalam garis edare kulin ila ajalin tumeka maring batas musaman kang den tentono. Wa ta'ala jalu musamma yaumul kiamat dina kiamat. Wa anna wa lan satana wa ta'ala bima kan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh khabirun dat sing pirsa. Kena apa dzalika bi anna wa huwal haq. Dzalika te mengkono-mengkono kabeh dzalikal mazkur. Tegese te mengkono-mengkono barang kang kasebut iku mergo bi anna wa kalan satemene Allah Taala wa ya wa wal haqqu dzat sing nyata. Asabitu tegese dzat sing bener-bener wujud, sing bener-bener nyata. Wa ana walan satemene perkara yatuna kang ngajak kang nyembah sapa wong akeh utawa tatuna bil ya iklan ya wa ta'ilan tak tatuna. Ya buduna tegese nyembah sapa wong akeh min duni sanging liyane Allah iku al batilu barang sing batil. Manane batilu tegese azailu tegese barang sing ilang. Barang-barang liyane Allah Taala sing mbok duk-dukno mesti ilang. Maksudnya berhala-berhala niku utawa sesembahan liyane Allah mesti ilang. Ilang maknane ra ono gunane. Wa ana walan satuna wa ta'ala wa ya Allah wa ala liudat sing agung. Ala khalqi ing atase ngalahno makhluk Allah bil qahri kelan maksa. Wong mlete kaya apa ya mati, mlete kaya apa ya lara. Mergo Allah iku sing ali, dat sing iso meksa kawulane kalah mbek dhaife. Al kabiru dat sing agung, ya lazimu dat sing agung. Alam tarono tora angen-angen sira anal fulka sak temene prau. Mulane jog ngaji kula jenengan kudu iman ibadah paling apik ku mikir. Mergo Quran sering ngendikan alam ta'lam alam taro. Nggih napa alam ta'lam alam taro. Ana ta kowe ora mikir. Mulane kados wingi, kowe maca la ilaha illallah ping 1000, ambek maca ping pindho tapi ngerti maknane ya dhuwur ping pindho sing roh maknane. Piye-piye tentang kalimatul haq itu dikawiti ayat fa'lam nggih fa'lam ngerti yo sira. Yo ngerti kados wingi sing kula terangno. Kowe iku ngerti swarga digawe yo mergo bagi sing menerima la ilaha illallah. Neraka digawe kanggo sing anti la ilaha illallah. Donya digawe kanggo persemian kalimat la ilaha illallah. Niku jenenge nganti ngerti. Nah, tapi nek kowe mau nglafadzno tok ijazah ping 1000 kudu waca ping 1000. Orang maca 500 wis belum rencah terusno ta ora. Wiridan kok ngeluh. Terusno ta ora. Tapi tak terusno ijazah 1000 tak terusno kok wis kes. Atok loro lah tapi ikhlas. Lah bangkune loro kok ora ikhlas. Wong sithik wae kok gak ikhlas. Tapi kula suwun sementing alam ta'lam alam taro. Nggih, pokoke latih kabeh ibadah iku ana mikire. Ya kabeh ibadah iku ana napa? Mikir ku gampil, angger dilatih ku gampil. Ya misale wau kados cerita Zamakhsyari iku ulama sing berkeyakinan wong iku yakhluqu af'ala nafsi. Wong iku iso gawe prilakune dhewe. Tapi nak cara ahli sunnah, wong iku kabeh dipeksa pangeran. Akhirnya Zamakhsyari niku, alasane Zamakhsyari nak wong iku kabeh terserah Allah, berarti maksiat ya terserah Allah. Nak ngono Allah nyiksa maksiat iku dolim, kersa-kersane dhewe disiksa-siksa dhewe. Pikirane Zamakhsyari ngoten. Suwe-suwe niku masyhur ana anake wong alim ya rada bulet, tapi bulete wong alim. Singkat cerita anaknya dirabekno mbek Zamakhsyari. Wayu anake Zamakhsyari seneng ae entuk wong ayu. Bareng malam penganten bar jima wis pokoke asik bar bulan madu. Bojone muni ngene, "Mas enak Mas." "Ya enak." "Ijek kepengin." "Ya ijek kepengin wong enak." "Ayo Mas baleni." "Wis ora iso." Jare wong iso nekan nglakoni karepe dhewe. Terus wong Zamakhsyari nak ngono wong karep ora mesti iso nglakoni. Terus tobat. Jadi wong ayu iso nobatno wong alim. Dari ngono kok ngenteni ra kelar baleni. Paham Imam Zamakhsyari iku tobat iku perkara kelon ra iso baleni. Wong alime ngono ngarang kitab Kasyaf iku kalah ya mbek wong ayu. Mulane wis ora usah engkar wis biasa wae kalah mbek wong ayu. Wis bojo elek kok kalah lha iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalah mbek wong ayu wis kunane ngono. Zamakhsyari sapa sing ra roh tafsir nopo? Zamakhsyari kabeh tafsir nopo kitab nopo? Kasyaf karangane sinten? Imam Zamakhsyari. Tapi pincang dene. Ketukaran di ulama di pasutno pincang. Imam Zamakhsyari ku pincang valid. Imam Zamakhsyari tahu di pikiran ini Nabi Muhammad mbek Jibril jare dekne afdal Jibril. Pikirane Zamakhsyari alasane Allah muji Jibril iku innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin muta'in samma amin. Jadi Quran itu diwahyukan oleh Rasul innahu laqaulu rasulin karim. Keren kan rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin muta'in sama amin. Sama itu ning kono-kono panggonan. Jibril adalah orang yang di mana-mana ditaklui, di mana-mana ditakuti. Oh keren, sifatnya Jibril keren. Berhubung sifatnya Jibril keren, sifat itu enggak ada di Muhammad. Mulane afdal Jibril. Musa debatnya itu wali. Oh bocah kok elek. Pincang tuh. Lho ada maksud tuh ngomong pincang ngono ben ora kritik kowe gak pincang. Lah terus Imam Mari gak terima lah Mas, terus cara kowe ku piye? Lah iya tetep afdal Nabi Muhammad. Lah kok iso piye wong Jibril sifate kerene ngono. Lah iya wong kerene ngono wae trimo dadi utusan. Mau kon ngurusi Nabi Muhammad. Saiki utusan mek sing diurusi iku keren di. Meneng terus sinten? Sama saya. Lah iya Jibril keren ngono iku trimo ngku. Utusan ora maksud. Sing maksud itu Kanjeng Nabi. Iya, mulane cara pikirane ahli sunnah iku justru Jibril disifati ngono nunjukno kerene Kanjeng Nabi, wong utusane wae sing ngurusi wae panitiane lah kamane cara cangkem elek. Panitiane wis sekeren itu. Mane ngaji. Enggak ngaji ya terus kowe dadi koyo zaman Masari. Tobaté ngenteni kelon ra iso baleni. Lha niku tenan kitab-kitab tobaté zaman Masari bantah-bantahan niku ora mandi. Perkara dekne berkeyakinan annal abda yakhluqu af'ala napa nafsi. Kalah iku mergo kelon enak wong ayu. Bareng wis seneng Mas seneng. Kepengin wali yo kepengin. Ayo ta Mas jare wong iso nentokno kepinginan. Ayo baleni wis ora iso ora kuat. Jare anggere wong iso nglakoni karepe. Wah, jebule digambar. Tobat ya. Jadi tobat no wong ayu. Ya, ini alam taro. Ini sudah apa? Alam taro, alam tanam. Wong ben mikir. Dadi wa khuliqal insanu dhaifa. Kuwi iso iman nek sakwise napa? Sakwise napa? Mikir. Ada kata teng Quran alam taro, alam napa? Makanya kula suwun nggih iman, pokoke sampean iman, nggih kabeh ning dunya kersane Allah. Tapi Allah ngutus gedeng maksiat. Ya kita gedeng maksiat. Piye-piye Allah ngutus gedeng napa? Maksiat. Tapi kowe kudu yakin nek maksiat ya kersane Allah. Lah terus logikane piye? Lah kowe kadang takok logika ya. Kowe ku sapa kakean takok. Ngger wae mangan-mangan tak wis. Iku tunggale kula de tangga niki kisah nyata kanca kula SD. Ngger kon nyapu wong tuane ra gelem. Mak kok nyapu barang kok ya rusuh meneh. Iku waktu gale ngene, lah nek kowe nuruti protes ngono. Lah kowe adek mangan engko ya dadi taek. Ora usah mangan ben ora usah ngising. Apa gunane mangan nek akhire dadi taek. Kowe kok ora takok ngono. Paham? Nak kepentingan dhewe ora tau kecangkeman bareng hukum tauhid ada kecangkeman. Oh, banyak jatah neraka. Mulane jare Kanjeng Nabi, dawuh Nabi innama ahlakal ladzina min qablikum mergo kasratu masailim. Di antara penyebab mlebu neraka kakean apa? Takok. Mulane bener sampean ngaji ora usah takok. Takok malah neraka. Kok kadang takok iku wis bulet. Agama ini mau diprotes. Tapi nak takoke mergo ora roh ya ora apa-apa. Tapi bangkune wis do keturunan go jalalen ra roh. Ngalor ngidul go jalalen. Tapi kalau kandhani nggih, takok itu seringnya itu menohok. Masyhur itu kan ada ulama Mu'tazilah debat sama ulama ahli sunnah. Ini terus tak dudono ceritane. Ini ada di kitab Ummul Barohin, juga ada di kitab Jami' Usulil Auliya yang dipakai ngaji Habib Lutfi. Habib Lutfi kalau ngaji itu kan master kitabnya kan Jami' Usulil apa? Auliya. Saya punya kitab itu dan sering saya pelajari. Itu kitab Qadiriyah apa Naqsyabandiyah apa? Khalidiyah. Itu masternya itu namanya kitab apa? Jami'u Usulil Auliya. Itu ada perdebatan begini, kata ulama Mu'tazilah. Jika maksiat itu kehendaknya Allah, maka berarti Allah itu zalim karena menyiksa sesuatu yang kehendaknya sendiri. Terjadi ulama ahli sunnah gak jawab. Nak maksiat itu ora kersane Allah dan kemudian terjadi banyak di alam raya ini. Idzan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak terjadi hal yang di luar kendali Allah. Nah, Allah jadi raja ora sempurna karena terjadi di alam raya sesuatu yang di luar kendalinya. Lagi pula maksiat lebih banyak ketimbang taat. Berarti setan skornya lebih baik karena menang terus. Terus jare Mu'tazilah, pokoknya ngono, jare ahli sunnah ya pokoknya ngono, pokok-pokokan. Nah, terus ahli sunnah tanya gini, kalau kenyataan maksiat itu banyak di dunia, kemudian apakah Allah tersiksa karena melihat maksiat itu? Jare Mu'tazilah ya tidak tersiksa, karena Allah tuh mampu menyiksa mereka. Terus lalu Allah melihat maksiat banyak itu terpaksa apa enggak? Tapi muni terpaksa Allah kok terpaksa, tapi muni ora-ora. Bingung akhirnya Mu'tazilah. Nah seperti itu tidak usah ditanyakan, kata Imam Ghazali ning bab Kitabul Qada wal Qadar. Kamu pokoknya sementing gedeng zina, gedeng maling, gedeng copet. Ya wis tetep gedeng pancen maksiat kon gedhengi pangeran. Tapi kowe ora usah komentar. Nah iku ora kersane pangeran. Nak kowe ora paham, yo nganggo analogi kados kula contohno, kowe nak gawe sumur iku saiki gawe peceren, gawe jawab bae. Kowe nak gawe sumur iku gawe buangan peceren to. Gawe sing gawe sapa? Kowe. Terus kowe darani kandhani anak encung peceran berhubung sing gawe aku ya kowe turu ning kono ora apa-apa, kowe sarap ta ora mrene. Enggak jawab bae ben sitok-sitok ben tauhid tempat. Harap kan tetep kowe ngomong cowok aja nek parek-parek peceren najis. Apa terus pepeh pencerahan gaweanmu terus gak apa-apa, cung, ning pencerahan iku ya gaweane bapak. Lah ya paling gak kowe paham secara analogi ngono. Maksiat ya kersane Allah, tapi Allah berhak ngatur donya aja parek-parek maksiat. Paham? Lu paham terus terus. Ya mulane iman khairihi wa syarrihi minallah. Wong kudu ngaji ben ngerti. Ojo koyo Zamakhsari tobat ngenteni wong ayu. Tapi ya untung dekne. Gelem kan kita tobat nambah wong. Wah, ayu anak kiai bisa. Tapi bapaknya pun jarak. Paling Zamakhsari ra iso balen gitu. Dirabeno anake gelem ae Zamakhsari. Tapi yo akhirnya wong alim kondang gledek kalah mbek wong ayu ngono. Padahal sapa sing ora roh kitab sinten? Zamakhsari. Ning dunia tafsir tuh keren kitab napa? Kasyaf napa? Kasyaf. Maknane kasifun sing buka, kasyaf banget buka. Jadi dia promoseno kitab Kasyaf. Kitab sing banget iso membuka semua tabir ning Quran. Keren kan? Sambil wong percaya mbek kitab napa? Kasyaf. Iku kalah mbek wong ayu. Kon baleni ra iso. Jadi ahli sunnah kepeksa. Iku dekne tau di pikiran dipasutno terus ning jeding tiba terus pincang. Lah nek Zamakhsari iku pincang gara-gara dipasutno wali. Mergo dekne tau kepikiran nak Jibril iku afdalu min Muhammad. Mergo Allah nyifati Jibril innahu laqaulu rasulin karim li quwwatin indadil arsy mati. Ini cek muta'in tamma, di mana-mana orang tuh takut Jibril. Berhubung sifati Jibril luwih keren terus dekne di pikiran luwih afdal timbang Kanjeng. Dieling nabi ulama, kowe nak ngaji aja ngono carane. Ya wong kerene ngono wae trimo. Bocah kok ngono. Menang dene. Dipasutno. Pas tiba dene pincang terus ana kandha ulama liya kok ndongakno, "Emoh ancen adone iki pincang. Wong kok ngono." Dadi ya ono. Ya tapi ulama ki aja melok-melok padha ulama wis. Ben ngono. Inna fi dzalika alam tarono ta ora ngerti sira anal fulka ing sak temene prau ai sufuna tekse pra-pra iku tajri iku lumaku apa fulki fil bahri bini nikmatillah lan nikmate Allah liuriya supaya merono sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh ya mukhatabin wong sing dikhatib kabeh bidalika lan mengkono-kono kabeh min ayati sing pira-pira ayate Allah. Saiki ana prau kapal gedhi-gedhi kok iso terapung ning gone segara kabeh iku bukti kekuasaane. Soal manusa mikir iso terapung mergo ngene ya manusa iso ngono ya kersane Allah. Materi yang dipakai juga kabeh ciptaane Allah. Jadi soal manusa duwe teori harus pelampung, kalau pelampung nggak bisa ini karena air lebih berat ketimbang ini, iku ilmu kabeh ya kersane Allah. Materi yang ada di pelampung juga ciptaane Allah. Manusa ora mau kecangkeman ngomong ngono ae. Ada rahiman terus karepmu piye? Wong trimo ngomong, nasi ini gunanya gini, nak mangan nasi wareg. Nak kakean mari zat gula karena nasi ngandung zat gula terus ngerasa pinter. Ya sing gawe zat gula iku ya sapa, sing marai iku ya sapa kabeh kersane. Inna fi dzalika satamne iku tetep ing dalem kono kabeh ayat yektine dadi pira-pira ayat ibarat tegese dadi pira-pira napa ibrah dadi telodo likuli sabari. Dadi wong sing saben-saben sing banget sabare. Nyabari an ma'asillah ngeduwi sangka maksiat Allah, sabar ngeduwi maksiat Allah. Syakurin tur akeh syukure dinikmati maring nikmate Allah Ta'ala. Wa idza khasyahum lan nalikane ngrungkepi iku mengepung hum ing wong akeh. Ala tegese ngrungkepi al kufara ing kufar. Apa maujun gelombang? Sing gelombang mau kadzulali koyo gunung-gunung sing gedhi. Misale kaljibale koyo dene gunung alati kang tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang ana ing ngisore jibal. Utawa tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa mintah dia sami. Tuzalu kang den gawe yuyupan apa mintah dia. Utawi tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang sak ngisore napa jibal ge sami. Da'au mongko padha donga, padha memohon sapa wong akeh Allah ing Allah mukhlisina kale murnakno kabeh lagu maring Allah adina ing agama. Ayi doa tegese murnakno ing donga bi ayyun jiyahum utawa yunajjiyahum ge sami. Tengene Quran kadang falamma najjahum, kadang falamma an jahum berarti anja yunji nak najja yunajji. Wae Quran sering kadang qulillahu yunajjikum minha, kadang yunjikum. Pokoknya sami niku tak diae sami, kadang najja kadang napa yunji. Bi ayyun jiyahum gambare arep nyelapno sapa taala hum ing wong akeh layat una tegese ora ndonga sapa wong akeh mau sertane Allah wa ing saliyane Allah. Ketika mereka dalam keterpaksaan, nyatane dongane muni ya Allah ya Allah. Ora mungkin dalam keterpaksaan ning tengah laut muni ya hubal ya lata, ngerti nek iku trimo watu. Tapi falama naja mongko semangsane nyelametno sapa wa ta'ala gum ing wong akeh ilal bari maring daratan. Famin hum mongko setengah saking wong akeh muktasidun utawi wong sing nyakang. Nyakang mutawasitun tegese tengah-tengahan benal kufri wal iman. Cara wong Jawa nyakang, tengah-tengah. Darani kafir ora kafir, darani iman. Ya ora iman. Cara mriki nopo? Gak koyo godhog telo ora mateng lho. No? Mogol ya, pokoke kafir ya ora, iman ya ora. Pinter ya ora, goblok ya ora. Wong ngel-ngel wong. Nak tewakok koyo wong pinter. Tapi bareng kon jawab pertanyaane dhewe ora iso. Jare pinter kok ora iso jawab pertanyaane dhewe. Tapi bareng iso mojokno narasumber ngrasa pinter. Oh, narasumbere tak takoki iso jawab. Lah kowe dhewe ya ora iso kok ngaku pinter. Ya oke tak warai nak dadi narasumber. Kalau ono wong takok iso mojokno narasumber bangga ta ora? Bangga. Wis kapok narasumber tak takoki iso jawab. Narasumber darani goblok. Lah kowe ya goblok pisan ra iso jawab pertanyaan. Paham? Padha gobloke ta ora? Iku wong mogol iku. Pinter ya ora. Goblok ya ora. Muktasidun iku wong sing tengah-tengah. Mutawasitun sing tengah-tengah benal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Iman. Wa minhum lan wis setengah saking akeh bagian utawa ana sing ijek tetep ala kufri ngatasi kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayatin ing ayat-ayat kita. Wa minhum lan wis setengah sing ayat alin jauh te selamat menal mauji sanging gelombang sapa illa kullu khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidra, khotarin nek akeh cidrane. Napa bodoni lho, bodoni sing sering dadi watak jenenge apa? Khodar. Kafurin tur akeh kafire, ngafirine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah Ta'ala. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahli Makkah tegese ahli Makkah zaman niku. Zaman niku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa? Mekah. Lah nek sakniki nggih sinten mawon. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahli Makkah tegese maknane penduduk Mekah. Di konteks dulu yang kena khitab Quran tentu penduduk napa? Mekah. Karena ya saat itu adanya penduduk Mekah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih kena khitabe napa? Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawuhe ngendikane Mbah Mun ngaten, hak kowe nak ngaji tafsir nak ben alim aja sering ngaji tafsir. Kok tafsir iku kadang membatasi. Lah niku dawuhe Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja kena khitab Quran. Jadi mulane tafsir kadang yang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil kiamat. Jadi kudu ngerti. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi, ya napa kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira, sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitabno Nabi ya dikhitabno ning umate ila yaumil kiamat. Lah kenapa yang dikhitabi Nabi? Lho pancen sing kekasih Allah sing entuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikane cung ruhin tak kandhani ya ora kenal gampang kadung orang Nabi ini kok. Mulane ana kaidah iki. Sampeyan tak wari ilmu tafsir ya. Khitabun lin Nabi berarti khitabun li ummati. Saiki perintah tahajud. Kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat nafilatal lak asal ayat resep. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu, tentu Allah dawuhe ya ning ngarepe wong sing tok. Tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamah dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus ra aku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah nek kowe sing didhawuhi ra kowe sing dadi nabi. Bocah ora karo-karuan. Paham ya? Paham tenan to ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir. Yo dadi sing didhawuhi nabi mergo sing kekasihe, sing dadi kekasihe pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo maksudnya ora kowe. Ya kenal kowe tapi kan ya ora perlu dawuhi kowe wong kowe ora nabi. Jadi malane ana kaidah apa khitabun lin nabi berarti khitabun li ummati. Mulane teng fikih-fikih kesunatane tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjad. Kesunatane witir atau qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dihitobi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning nabi berarti perintah teng umat. Jadi paham niku mun kaidah. Ya kecuali ada khusus ya. Tapi selama ndak ya sama. Kados niki ya ayuhannas di ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk napa? Mekah. Tapi ki aja terus keyakinan, oh, ini sing didhawuhi Mekah tok, nek ora Mekah ora yo goblok. Neraka Quran niku napa wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas, ke seluruh apa? Manusia. Ittaqu wedya sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Wakhshaw lan wedya sira kabeh yauman ing dina. La yajzi kang ora iso nyukupi, manane ora iso bela, yughni tegese ora iso bela, ora iso nyemugeno sapa walidin wong tuwa an waladi saking anake walid. Fihi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun lan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jazin misale nyukupi an walidi saking wong tuane wal maulud fihi ing dalam yaum sean babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tua ora iso nyafati anak, anak ora iso nyafati wong tuwa. Iki kula waca nggih, niki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarai. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran, maka terputus hubungan syafaat mensafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Sing penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran, maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surganya bapak sing kelas A, asal dibantu oleh apa? Iman. Ya rungokno nggih. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali tidak iman ini terputus. Ya sekali tidak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alamah, anaknya sama maca Wahab, anaknya mundur meneh Muin, mundur meneh Takrib, terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyuwun sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca Takrib tok, iku sampeyan swargane tetep kelas Fathul Wahab. Mergo napa? Bapake iman. Asal iman lho nggih. Itu surganya diikutkan bapaknya atau mbah-mbahnya. Tapi kalau ndak iman, itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawuhe pangeran ning Nabi Nuh kan ndonga, ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, ya tak ceritani ya. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita, pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat, padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pangeran bi, qala ya nuhu innahu laisa min ahli, innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah ya, innahu amalun ghairu sholih. No, anak emjo kafir iku minangka ora anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik, rapati sholat, terus saiki kowe dadi santri hafal Quran. Bapakmu sing ora sholat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas mazhabnya ahli sunnah napa wal jamaah. Mergo idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min salasin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi aw waladin soleh. Ini hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapaknya. Tapi ayat ini dohire tidak. Makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau nggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaati. Ini kula waca. Fahuwa tahdhirun laha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai. Terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir, itu masih ada hubungan syafaat men syafaat. Bukti ini Quran ngajari kita robbirhamhuma kama robbayani shaghira. Kalau doa itu nggak ada gunanya, Allah nggak mungkin menyuruh sesuatu yang nggak ada gunanya. Nganti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ono gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang nggak ada gunanya. Paham ya? Jadi mulane nak ngaji sing khatam. Saiki nggak ada syafaat. Qala ta'ala la yajzi walidun an waladi. Oleh apal Quran ayat iku tok geger kowe uduk. Ngapal ayat pirang-pirang, ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin, mesti alhaqna bihim dzurriyyata. Jadi ayat itu kata. Jadi ini delok-delok konteks lah. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau itu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholeh. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat men syafaat. Maka Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya, jelas ya. Gak diterangno ora paham-paham. Gumun wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak boto-boto kaya wong awam sing kono. Aku terjemah fatwa ya Allah. Itu ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya kowe kurang wawasan. Bocah. Kula nu suwi ya Allah ya. Ono wong pedene ngono. Terjemah bola ale. Ini jelas maknanya. Ya jelas maknanya, ya jelas kelirune barang ini. Inna wa'da wa sak temene janjine Allah iku hakun mesti bener bil ba'si kelawan anane bas. Yen sampeyan kepero dari kula gini, Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali maca ayat maliz zalimina min hamimim wala syafi'in. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Jadi ora kok malil muslimina ayat apa maliz zalimina min hamimim wala syafi'i. Artinya nak wong soleh duwe hak syafaat. Sing dihilangkan hak syafaat wong napa do? Dolim, wong kafir. Dadi ayatnya jelas ora kok anggere wong mulane ngaji ben ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak mulane napa sebagian ayat sebuti ki Fatihah ana ayat mana al akhillau yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti adu tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe kanca mbek kanca, kanca kekafiran, kanca selingkuh, kanca narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan jadi musuh. Tapi illal muttaqin, kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku, gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji Mbah Mun roh Quran, aku ngaji bapak aku iso hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang muttaqin kan hubungannya jadi baik. Malahnya disebut al-akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin. Nak ngono nak muttaqin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nak ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakale. Jadi misalnya ra iso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini nggak bisa saling mensafaati ini karena konco selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus walinya nyafaati yo lah ini kan nggak mitra selingkuhane. Malah mitra sing ngangkat dene tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak napa syafaat. Kok terus ingkar syafaat, gak ono dalile. Kowe ora roh ora ono. Ora ono ora roh kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora roh ora. Mung karuan istisna ya al akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin, kecuali mereka yang takwa. Terus ayat liyane apa malil zalimina min hamim wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan itu bagi yang bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dongane didengar Allah ya awaladin sholihin yatula. Lah ora soleh terus donga bengak-bengok. Dadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dongane soleh ora ono. Ya repot. Jadi dawuh Kanjeng Nabi soleh sik lagi ndongakno. Ora kok ndongakno sik ora usah soleh sembrono. Inna wa'da wa sak temne janjine wa ta'ala iku hakon hak bil ba'si lan anane bas. Fala tahurranna mengko aja sampe nipu kum sira kabeh apa hayatud dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampai ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunia terus kowe ngalahno Islam. Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar kacir. Berarti apik kafir goblok. Barang dunia wae kok ngalahno barang sing anti barang dunia wae kok ngalahno disiplin agama. Ora usah ngono. Syria rusak kaya apa wae Islam ngremati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampeyan mati mlebu neraka. Ning dunya sedelok wae kok mbok kena pertimbangan. Barang sedelok wae kok mbok dadekno napa pertimbangan. Wala yagurana lan sampe nipu kang isra kabeh billahi ing dalem Allah, ai fi khilmihi ing dalem apiane Allah wa imhali lan oleh ngekeki wektu Allah. Apa al-ghurur setan sing tukang nipu, ai setan tegese setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat, lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sing gak langsung nyiksa. Aja geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat apiane Allah. Ya aja geman ngono. Jadi jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu napa sifat khilime Allah. Disebut wala yaghurrannakum billahil ghurur. Kados LGBT sakniki kan ngoten. LGBT sakniki yang percaya gay, saat tadi diskusi di UU ini sama teman-teman LGBT yang gay, yang lesbian itu ketika diancam kiai-kiai bahwa dulu orang gay itu disiksa kayak Nabi Lut, mereka santai saja. Nyatanya sampai sekarang puluhan tahun nggak ada apa, nggak ada siksa. Itu berarti tertipu oleh sifat filmnya Allah. Nyata nek kula terangno, barang maksiat tetap maksiat, termasuk gay, lesbian. Cuma khusus umat Kanjeng Nabi itu di hadis sahih diterangkan di antara keistimewaan Rasulullah adalah umatnya tidak langsung disiksa ketika maksiat kayak umat-umat Nabi dulu ketika maksiat langsung disiksa. Jadi keliru, perbandingan itu keliru. Memang kita ini umat yang spesial. Nak maksiat bengi dinteni tobaté rino, nak rino dinteni nganti kowe ra kena dinteni, lha iku lagi disiksa. Lha parah saiki wong takok ya Allah. Saya semua macam-macam, semua sampean sing syukur, sing normal di bojo, skriting lah pokoke normal, lanang seneng wedok, wedok seneng. Nah, wis pokoke sing syukur sing normal, ora di duwe susah ya normal, wis piye normal-normal ngono iku disyukuri. Saiki cobane Islam ku macam-macam. Tapi aja nganggep coba, wong maksiat ya di masalah. Pokoke tahsabum jami'a wa qulubuhum napa syatta. Kamu ndak usah mikir, oh nanti maksiat ini kalau LGBT menang di MK, nanti kalau menang di DPR dimasukkan hak asasi terus piye? Ora piye-piye, ora ono critane maksiat ngalahno agamane pangeran bar ora wis mati dhewe. Kowe yo mati kok cocokan. Penting kowe aja mlebu neraka. Buktikan kamu aja mlebu neraka. Kok ora mlebu, lho kowe ngritik aku jebule. Lan aja geman mlebu neraka, mun ampun. Mun neraka sing nggone pun kathah wis ora usah mlebu sampean kok mlebu. Bocah kok. Pangeran ku kahawa, kok iso nang mlebu neraka. Mestine mlebu neraka luwih angel. Kok bolak-balik kondo. Kanjeng Nabi ku agama paling apik. Wong kuncine swarga didudono Miftahul Jannah la ilaha illallah. Wong roh kuncine kan karek mlebu. Kanjeng Nabi ra tau dudono kuncine neraka. Wong ora diduweki kuncine kok kowe roh dalane. Kudune mlebu swarga luwih gampang wong kuncine didudono Miftahul Jannah la ilaha illallah. Wis karek mlebu nggawa kuncine. Neraka ora roh kuncine. Kok kowe mlebu? Jare kancaku malah ora ono lawange kok dadi lawan. Ombo bocah ngono dikandani. Dadi neraka iku gak usah lawang, dadi langsung mlebu. Lah ya nek kowe wae sing mlebu aku moh. Terus kowe iku nek ora usah bayangno liwat siratal mustaqim. Mergo wedi nek liwat siratal mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedhang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong-wong sing soleh-soleh sing tawakal iku sak koyo kilat. Dawuh Kanjeng Nabi nek sing soleh kalbarkil khotib kok sak kedepan mripat tok swarga. Ana sing kalbalkil abad koyo jaran sing banter pos. Rata-rata wong soleh ku menculot ora nguwat. Lah kowe wis rencana nguwat karepmu dhewe. Kok wis direncanakno. Ora wong belah gak ngono iki. Wong belah iku nak korban niku nggih Fuad kudu wedhus sing sungune iku blanthong wis tak kandhani Pak, ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus, nak ngliwati siratal mustaqim cekelan nopo? Nek cara belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blanthong. Tapi ana hikmah ya, akhirnya sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kena. Nggo cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki terus cekelan apa? Sungu. Lah ora ana sungune Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah Pak terserah. Padahal kacek akeh. Misalnya sing poel ora ana sungune 22, 2.200.000, sing ana sungune 3 juta. Gak masalah dene. Timbang tiba kok ora ana cekelan. Aduh masalah wong. Nah, niku kandhani sing korban sapi-sapi kudu kan gowedi tapi sungune cilik, kudu sing golek blandong. Cara wong belah. Mun dene bayangno iso ngono. Ya ora usah ngono, kudu bayangno swarga terus koyo wis wong-wong bayangno sing repot-repot. Bayangno sing koyo kilat wis dok swarga. Sampai ditakoki malaikat, kowe ora neraka mboten. Iku ya wis liwat, dadi liwat ora kudu. Ya dadi wa in minkum illa wariduha, mesti wong liwati neraka, tapi carane ora usah, ora wajib napa. Wah, itu pilihan. Sampeyan kepen petualangan ya monggo. Ben seru-serunan. Tapi tak jamin. Lha iku ning nggone gambarane Nabi ku wis ngono isik digantoli kok ngisor. Dadi ora kok ngothok, isik napa? Gantoli kok ngisor. Dadi malaikat bagian rokok iku ana panitia tukang gantoli sing nopo. Ya wis potensine ya wis terusno dhewe. Tapi nek sing terbang wis aman no. Inna wa sa'atuna wa ta'ala iku indahu ana ing sandinge wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Ya dadi ora usah direncana ngono husnudzon bae pangeran. Ana indadzoni abdi. Lah sik direncana ngono kok dipraktekno pangeran ngono. Mulane yakin wis pokoke gampang. Wis yakin tapi yo dimodali, modali ikhlas yang paling gampang. Amal sing ikhlas ora usah pamer, ora usah. Tapi ora usah pamer ora kok terus ora dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Intubdus shadaqati fa ni'ma napa. Dadi ikhlaslah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal. Nak wong penting sedekah. Sedekah kok terus ikhlas. Oh, nak sedekah ora ana wong roh. Ora ana wong roh berarti ora ana ajaran. Ora ana ajaran malah kacau, agama dadi runtuh. Suwe-suwe aku ngalim tapi ora tak ketokno, terus ora ana wong mulang. Jebule anjen ora ana sing diketokno. Sing ketokno apane? Inna wa satun wa ta'ala ku indahu sandinga wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Mata takum, kapan terjadi apa kiamat? Mata takum wa yunzilu. Qiraah kita napa? Wa yunzilu. Qiraah kita napa? Inna wa indahu ilmu saat wa yunazzilu khair. Nabi nak mriki wa yunzilu bitakhfifi napa? Wa yunzilu wa tasdidi lan tasdid wa yunazzilu. Dadi qiraah ana sing wa yunzilul khair, ana sing napa? Wa yunazzilul khair. Alwi saing udan. Biwaktin ana ing siji wektu ya alamu kang pirsa sapa Allah ing wektu. Wa ya alamu lan pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae fil arham ka ing dalem rahim. Ada karo ana te lanang amsa ta wedok. Dadi Allah ku dat sing pirsa lanang ta wedok. Soal saiki teknologi roh iku wis gedhe, wis 6 wulan akeh tunggale. Ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim. Zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang wedok. Terus saiki dibantah, tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak lanang wedok wis 6 wulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang wedok. Lah wong saiki ngertine kan terlambat mlepuk. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahid ing salah siji minas salah sati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah ta'ala. Mergo mas sing tengene rahim niku ngeten nggih kula warai iki. Allah nak ngendikan ku imani wae. Nak ana kelompok ketiga iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno. Kan tenggene Quran apa walaili idza yasha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqal dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang gawe wedok. Berarti ya manusa nak ora lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa, bobo burus. Paham ya? Itu yang menurut Allah kalau gak lelaki ya perempuan. Lo baleni malih. Ben sampean kulino ngalim. Nah ora ya ibu-ibu ngalim, ini penting ibu-ibu Mas. Niru wong alim kan ya koyo kula baleni malih. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja. Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah itu gaweane manusa. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah, manusia itu kalau nggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat, yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki, terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andaikan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak, karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita, karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin, terus kita darani wandu. Tapi ini di mata hakikatnya tetap dia kalau nggak lelaki perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuh Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso, khunsa itu nak sholat sepundi? Akhirnya kurang serat Sayyidina Ali. Yo pas musuhan. Sayyidina Ali yo pinter, pidato. Muawiyah itu musuh. Tapi nak masalah ilmu takok aku. Diumumno nek khotbah. Karena ini ilmu harus terbuka jadi Sayyidina Ali, harus diakses secara terbuka karena nggak boleh kitmanul ilmu. Terus Sayyidina Ali menghukumi hukima min haitsu yabul masyhur. Kalau balik hukima min haitsu yabul. Jika dia kencing di alat penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat, pakai gaya lelaki atau perempuan, itu hukima min haitsu ya. Makanya tetap ya soal kita mengatakan Agus ning dunya iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap, ra kerangkap dasem ya kowe sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan. Hakikatnya dunia kalau nggak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane ning gone tafsir Jalalain sampean delok ning wa ma khalaqad dzakar wal unsa, terus beliau ngendikan gini. Wal khunsa iku dzakarun au unsa inda wa. Khunsa itu hakikatnya kalau nggak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita secepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ana bakasan, khunsa iku piye? Hukume piye? Hukume gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi hu. Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti ala nisa. Ya sudah begitu. Berarti ada nggak hukum khunsa? Nggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan, sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah, hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti, tapi ngertine dekne iku kan ora mafil arham, belum ma. Ma itu apa saja? Dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok itu ada we tafsir. Kalau bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya, zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir, bukan yang ngendikan Allah. Paham ya? Lah mufassir yang mengatakan lanang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Lalu balik-balik ning dawuhe Mbah Zubair wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi mau lanang ta wedok. Padahal ma itu mubham apa saja. Lah sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa. Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih kula Mas? Mulane ngaji. Nah, ngaji paling gak iso ibu-ibu paham lah, ora paham lah ibu-ibu paham. Lah nek ora ngaji wis ora. Ya kula baleni malih aja geman tentang pembagiane Allah. Mulane dawuh Sidina Ali, ya hakikate ora ana khunsa, nek ora zakar ya unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Lah saiki khunsa secepatnya kita putuskan. Kalau yang aktif penis ya sudah sholatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rojul misalnya dan seterusnya dan seterusnya. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan ing salah suwiji minna salah satu sing telu sapa ghairu wa saliyan Allah taala. Wa ma tadri lan ora ngerti sapa nafsun awaan madha ing apa taksibu nglakoni sapa nafsun ghodan ing sesuk. Ya tunggale orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus kowe muni ngene, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap bar subuh turu. Sak roh-rohmu itu kan nuruti adat. Kowe kan ra roh hakikate sesuk mati ta ora. Lah nek nuruti bantah ya kena. Saya tahu besok saya mau apa. Ya, tapi kan nyatane ora roh tenan. Rencana bar subuh turu jebule diamuk bojomu kan ya ora sida turu. Ya ta ora. Rencanamu ngantor jebule kecelakaan kan ya ora sida ngantor. Cuma cara umume wong ngono iku darani ngerti. Umume wong seperti itu dekne muni ngerti. Tapi hakikate kan gak ngerti. Wong terangno gak diamuk ora paham-paham. Jadi kalau ngamuk ya sungkan tapi piye? Syaratnya nerangno kadang ngamuk. Min khairin saking apik au syarrin utawa elek. La wa ya'lamu lan ngerti hu ing kabeh hu ing al-mazkur min dalik sapa Allah taala wa taala. Wa ma tadri lan ora ngerti sapa nafsun awawan biaya ardi ing dine bumi tamutu bakal mati sapa nafsun. Wong ya ora roh sok ben mati ning ndi. Terus kowe mbok bantah, wonten Gus sing ngerti. Niku sapa pengedar narkoba iku sing terkenal. Kan dorok, mergo dihukum mati. Wah, mesti Nusa Kambangan matiku. Ya ora roh, iso wae keputusan eksekusinya diganti. Ya, jadi potensi roh ya iku. Potensi roh. Lah nek kowe penjajal. Lho kan potensi roh, dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di Nusa Kambangan misalnya. Ya tapi kan ya tetep ora roh. Iso wae perubahan. Pokoke ora roh. Lah soal manusa muni aku sesuk ya roh Gus apa apa ya jare kowe roh, tapi hakikate ora roh. Cuma kanggo manusa ngono iku wis darani roh. Manusa iku koyo duwe dhuwit darani sugih. Cara apa ya kere kabeh manusa. Cuma cara manusa sing duwe dhuwit miliaran iku sugih. Tapi cara apa ya fakir kabeh. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila wa fakir kabeh. Jare pangeran dhuwitku mbok aku. Ora kowe ngrasa sugih wong dhuwitku mbok aku. Wong kabeh wae pangeran. Cuma cara manusa ngono iku ya wis sugih. Tapi cara pangeran ya kere kabeh. Antumul fuqara'u ila wa. Kabeh fakir kere kabeh butuhne apa. Wa ma tadri lan ora ngerti sapa nafsun awawan biaya ardin ing dine bumi tamutu bakal mati sapa nafsun. Wa ya'lamu lan ngerti hu ing ma apa biaya ardin tamu hu ing aya ardin tamu sapa Allah taala wa taala. Inna wa satuna wa taala wa alimun zat sing pirsa bi kulli syai'in lan saben-saben perkara. Khabirun tur zat sing bijak, bijak banget bibatinihi ana ing batine syai'. Kadzohirihi kaya dzahiri syai'. Dadi Allah pirsa jerone syai' kaya pirsa dzahire syai'. Rawang riwayatna sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar haditsa Mafatihul Ghaibi khamsatun ing hadis kang yaiku Mafatihul Ghaibi khamsatun. Rawang riwayatna sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking Ibnu Umar ngriwayatna haditsa Mafatihul Ghaibi khamsatun ing hadis kang ya rupane hadis Mafatihul Ghaibi. Utawi pira-pira kunci keghaiban iku khamsatun ana 5. Rupane inna wa indahu ilmus sa'ah ila akhiris surah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi.